bocah nom-nom saiki apa enek ngono kuwi. Sanggonku iki gengset ki ora kelumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Heeh, terus gerape njaluk minal aidin wal faidin nggone tangga-tangga ki ya. Omahe tingkat. Kancane disetop. Aja ngono. Nyapa? Halah, ngono ki zong ngono iki. Maksude zong iki piye? Maksude zong iki apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sak wis jeru ya ngene iki. Jajal to iso. Lho. Tanganmu reget kuwi mbok dirapi. Walah, karo dagelan kondang ora tidak menjaga kebersihan ya. Nah, pun bersih iki. Iya. Apa-apa didal Lah iya. Lho. Sing apik patrape iki lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong barat padha beda karo wong Arab. Adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi? Ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, barat diruwat. Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau nggarap Arab ya kasus. Wah. Dipegang mic-nya. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok mayar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jos ta? Nggih, Mas Yon kula biasane ditimbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso jodoh nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari duduk ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kan kowe nganggo sepelan sapa neh dene? Kok gonta ganti Mas aku gonta ganti wis penak aku lho jane. Nika kulite mon klothok lah nak. Angger kulite nglothok ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye ta? Golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli cuk nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Komet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok, guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Seneng aku metu dhewe kok. Alah paling dipecat ya. Ora wis metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Komet. Om masih guru ya? Masih. Tasik menika. Oh, tapi jiwaku tetep pendidik, Mas. Nggih to. Malah sakniki dados dalang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan. Mas Akbar terkenal lho. Nggih, live streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam digengkulmu. Syahalam. Nggih. Kok wassalam? Syahalam. Sawira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Suwe men lho. Lah Mas Akbar iki ndalang tahun pira kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 pira ngono lho Mas. Lho bengine mok 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Kuwi ya wayangan. Yo gak lho. Lha apa? Mbah. Wong mayangan ana 70 dina mboten, kula ki sak murpate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane ya tenan Mas Akbar gak tau ketemu ya tasik enem. Percaya ta. Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning guri Nek gantenge aku ora omong, nek gantenge ya standar ngono. Wah, jamput. Kowe ngenyek rumangsane. Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwo ngono arek dadak. Lah mau takoni ibu-ibu sing ngarep ganteng ti aku mbek Akbar. Jajal anu, disurvei. Nggih, Pak Yon. nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting.
Lho. Nek pancen ganteng kono, Iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar, jenengan apa dereng kagungan garwa niku? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Cekit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho Mas. Tak omongi lho. Kalih Mas Kanten Mbak Nganten niki. Niki kan ngunduh pelem. Udah mantu. Mantu. Udah pelem yo ngepelemi sapa? Ngunduh mantu to. Heeh. Mas sinten kalih Mbak sinten? menika Mas Mas Vanda. Vanda kali Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. oh syarate wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syarate nek pengen ndang rabi piye? Lho, nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. Alhamdulillah. Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho, yo no kisana. Oh, modele kaya cagak mik ngono kok. Lho, diakui maupun tidak iki real. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. 2 anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek, Mas. Lho. Anake 2 cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi disekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki yo terkenal nyambut gawe yo penak. Ning wedok iki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang iki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi-ndi iki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. Wong lanang. Sing ngeragati wong lanang lho. Iya. Lah, Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih kuwi lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. Alah, kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho? Angel lah bayi wedok ne golek nondok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. Selawase wis ora mik. Ora mik. Nek lanang. Lanang lu kadok aku isih yo. Kowe hati-hati untumu entek lho sesuk kakean. Hah? Kakean ngombe kuwi mau kok. Ora tak kek gula kok. Ngene iki kan namanya pornografi to. Pornografi. Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. Nah, Sameyane rung minal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye wi? lho, maksude Lho kene ya nek bodo to, Mas? Lho. kowe tak kekrek cangkemmu lho engko. Lah kuwi takon kok. Oh, bodo iki angger menganut agama Islam, berarti yo duwe lebaran kabeh. Nggih bodo ora ngoten nggih Mas Akbar nggih. Contone Cak Yon kali kula. Nah, upamane, Ah. upamane aku sing nom. Mas Akbar ki cara meneh dadi bapakku. Heeh. Kono wis kadung ngene. Lah iya didelok carane, ditingali sing apik. Oh, iya, iya. Wong nom ki kudu ngaturke Unggah lungkut. unggah subacita. Dicontone. Contone sing apik kok ora ngingetno. Oh mangsane kok Wong aku sing dadi sing nom. Iya. Mas Akbar dadi bapakku cara meneh. Oh. Mbahku lah mbahku. Ya, Mbah. Ngono ki paling ora langsung ditandak jelek lungguh sing apik. Dodok. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodoh kok wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedele ra kaprah to. Lah kowe wis ngatungne wit mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono gelo layak gak payu rabi. Olah gek cara ditungno moh nesu. Aja ngono lah kowe. Lah aku lho mboten kok njunjung awak kula piyambak. Piye. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung. Langsung jenengan mboten ate ta? Mas piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ora usah. Lho, upamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Kowe jombah to Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Ayo. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Nggih. Sarane menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat, luput, nggih to? Nggih. Tembung sak kecap, tindak sak pecak menawi wonten klintak-klintune ngatur, kula nyuwun samudraning pangaksami Nggih. wonten ing dinten fitri. Nggih. Lho, ngono lho carane. Sak nom-nom saiki apa enek ngono kuwi. Sak nggonku iki gengset ki ora kelumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Terus Agar ape njaluk minal aidin wal faidin gone tangga-tangga ki ya. Iya. Omahe tingkat. Kancane disetop. Aja nang kono. Nyapa? Alah, ngono ki zong ngono iki. Maksude jong iki piye? maksudnya jenenge apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sakku wis diru ya ngene iki. Jajal to iso. Lho.
omahmu reget kuwi mbok dirapi. Walah. Nah, karo Wong dagelan kondang ora tidak menjaga kebersihan ya. nah, Pun bersih iki. Iya. Napa-napa didal ya. Lah iya. lho. Sing apik Patrape iki Sikilmu lho, lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong Barat padha beda karo wong Arab. adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi? Ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, Nah. Barat diruwat. Lho. Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau nggarap Arab ya kasus. Nuwun sewu lho Mas Akbar. Iya. Kok nggarap Arab dikasusno ki masalahe apa? Lah urung dadi suami istri. Oh iya. Walah konoan. Ukurane ya, Bos. Aduh. Mbok nganggo tembung Lah, basa krama awake dhewe wong Jawa kudu nglungguhi Jawane lho. Nah, Hmm. sing apik kaya aku mau lho paling ora ki salam sih assalamualaikum po piye. Mulane aku riyo ya ora tau metu. Sebabe Ya ora iso minta maaf wong aku ora kulino. tak warai mengke diwuruhi Lah kalih nek Mas biasane Akbar. aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Munine piye to, Mas? Nah, tak contoni ya. Nggih. Engko Terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Ya wis padha-padha. Aku ki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Jaluk ya apik to, Mas. Lho kok Nyuk. apa tek? Wis celuk tek. Ora nyeluk munyuk e. Maksudnya Mas Akbar ki marahi sampean. Lho, diwarai contoh kata-katane iki ngono. Alah yo ya wis padha tuweke ya, Dek. Oh, tuwek kok ora iso. Lah iya. Satu wae. Sedaya kalepatan kula dengan sepura nggih. Nggih. Nek nggih mak pun Lho. Wis kok gempon iki lho. nggih acarane nganten nyapa ya. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran wingi lho. Hmm. Apa ora dijaluki sepuro karo bojomu to? Ah, jaluki tapi aku ngantek di anak loro gak jelas belas kok. Kok mboten jelas sih maksudnya Karepe ya kaya wong-wong kuwi anggere wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid. Salat Id. Salat Id. Bar salat Id gitu. Heeh. Langsung galuk ngapura niku ya. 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 Aku iki kadang ya tak engko ndak kono isin aku Iya, ngono. terus mbok balesi. Aku ya wis padha-padha. Mate padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenan wong karo bojone ora akur. Lho, akur Mas. Ya cuma ora jelas ngono tok. Lah ngono kan aku nek arepe rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek cara sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Akmamu ni piye ta? Nek niki manten anyar niki Mas nganteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo Guru sampean. nggih, Pak nggih. Oh, mboten. Oh, ngomong. Lah cocok lho iku. Penting nekat. Aku sesuk isin kok bareng. Isin kok budal. Ora budal piye karo mbok semayani kok. Satu wae. Cocoke Nek Mas Akbar sebagai dalang wayang kulit. ya. Niki paling boten nggih sinden nggih Mas Akbar. Ayo. Paling ora ki sinden. Sinden entuk, penari entuk. Nah, Pokoke sing berkambon seni lah. nah, Kuwi sampean perlu takok karo aku. Justru sampean kok ndek bojo momo suben ayu terkenal kaya apa aja sampe sinden. lho. Loh, nek duwe bojo sinden kan malah penak. Lho. Budal ke omah bareng. Bareng Mulih bareng. Lah iki. nampa job sing wedok. Ya. Kok sing lanang karek ndalang mulih opah rokok lho. Ya ora? Gak dalang nggih kukuri ngono saiki awake karek sirah kok. Ha padha kuwi jenenge Akbar awake ya kaya triplek ngono kok. Lho, Akbar ki saka tembung Arab, Ha, ki iya. tegese gedhe. Gede lho. Akbar Syah Gede. Alam. Iya Akbar Syah Alam. Nggih. Syah ki artinya raja. Raja. Alam kuwi alam semesta. Nah, sing menguasai semesta. Nah, Wong e gede dhuwur. Lah iya jenenge Akbar lah kok milih sinden nyapa. Lho, Aku ki anane ngomong ngono ki mergo berdasar, ngono lho. dasare apa Nek jejak? sampean dalang laris kaya ngene ya. Heeh. Terus oleh sinden terkenal laris sisan. Heeh. Bayangne anak-anake sampean. Kuwi ra ngarah iso ngeloni, sing ngeloni mesti sengkuni. Sik piye maksudnya kok? Nuwun sewu lho Mas Akbar. Sik ben dijelasne sik. Maksudnya piye maksudnya? Lah sampean laris. Ya. Heeh, laris. Bojone sampean sinden ya laris. Laris. Wis Padha ora- larise. Ha duwe anak rak kopen to.
Nah, akhirnya sampean mayang, anake sampean umur 2 tahun, 3 tahun glinting nang guri kene.